Matur nuwun sanget, mugi umbul dungonya ke Bapak bisa nanti kita neladani putra wayah tadi yang disebutkan ke-11 ya, ke-11an tapi bukan PSSI karena perempuannya satu jadi kipernya kurang ya. Itu oleh karena itu monggo silahkan kalau mau motong tumpeng. Terima kasih dan terima kasih sekali Mas Gading dan semuanya. Terima kasih, selamat malam. Terima kasih tepuk tangannya untuk Pak Ismunarto dan Ismunaji. Kami undang ke depan yang ulang tahun di bulan Juni, mungkin ada yang hadir ya Pak Budi? Oh, udah kondur. Yang ikut ada yang ulang tahun bulan Juni juga. Banyak. Ya, salah satu boleh nanti ikut potong kuenya mewakili. Ya, salah satu yang ulang tahun bulan Juni ikut memotong kue. Oke, happy birthday to you ya. Kita kasih lilinnya nanti perwakilan. Monggo dari yang Pak Darjo nggih. Pak Darjo nggih. Satu juga yang masih kecil boleh. Ah, ini. Jadi kita ada 2 generasi. Ya, ini namanya siapa ini? Fanya, umur berapa Fanya? 9 tahun. Fanya di sini ya, ikut nanti potong kue sama tiup lilin. Panjenengan Juni tanggal berapa ulang tahunnya? Tanggal 1. Oke, tanggal 1 Juni. Jadi udah lewat beberapa hari ya, tapi nggak apa-apa kita tiup lilin hari ini ya untuk sambil umbul donga bersama. Monggo konco-konco, happy birthday to you, napa selamat ulang tahun, monggo. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, bahagia sejahtera, semoga panjang umur. Ya, satu kali lagi kita akan nyanyi bersama happy birthday to you, selamat ulang tahun. Nyanyi bisa? Nyanyi ya? Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, bahagia sejahtera, semoga panjang umur. Silakan ditiup. Oke, bersama-sama ya, 2 generasi ya. 1, 2, 3. Oke, tepuk tangan semuanya. Potong kuenya sekarang. Oke, ya potong Bapak dulu, dari Bapak. Oke. Potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Oke, pemberian kepada yang generasi berikutnya. Sekarang dikasihin ke Eyang deh, ke Eyang is dua-duanya. Oke, dari yang kecil ke, ya kasih ke Eyang kedua-duanya. Oke, foto bersama dulu. Tepuk tangan semuanya, luar biasa, terima kasih.
Eh, Oke, kita kasih waktu sedikit untuk umbul dongo ya. Sejenak kita heningkan cipta untuk umbul dongo kepada Eyang. Oke, kita mulai dengan kepercayaan kita masing-masing. Waktu kami persilahkan. Cukup. Terima kasih tepuk tangannya. Oke, boleh kembali ke tempat ya Pak. Terima kasih. Sambil saya akan mempersembahkan lagu Hidup Ini Adalah Kesempatan ya Pak. Betul. Sesuai dengan yang sudah di request. Oh ini murid Pujo Kusuman bisa joget. Oh mantap-mantap. Nanti boleh sedikit ya. Boleh ya? Sedikit joget ya nanti ya. Oke sip. Nanti habis Hidup Ini Adalah Kesempatan ya. Oh keren. Ini budaya. Ada yang bisa ndalang, bisa joget. Nah keren. J, niki mohon dibantu untuk apa? Membereskan. Menurunkan kursi. Sambil dibaca nggak apa-apa Mbak Ika. Itu ada pesan-pesan. Ya ini request dari keluarga Bapak Ismunaji. Satu hidup adalah kesempatan. Yang kedua pepeleng. Ya. Yang ketiga gembira loko. Oh, iki mesti fane Mas Solikin nih. Iya betul. Bongko piye caramu lho Mas Solikin? Piye carane seger ngo coba golek variasi. Orang bebas santai iki. Dari Pak Ismunarto, ya. ngersake Bantul Projo Taman Sari. Wah ya tadi karena dari daerah Gedong Kuning, terus Ya. ini juga karena dibilang dari daerah Gunung Kidul, berarti lagunya Ciwol Gunung Kidul. Yes, kita kasih. Ini Al-Fatih. Onje dari Al-Fatih. Kita persembahkan satu-satu. Hidup ini adalah kesempatan bersama warga Laras. Izin ya Mas Gading, Mak Canggih Limbok. Tibulengko, lagi dimasak Pak. Luar biasa, shalom buat teman-teman yang ada di sini yang Kristiani. Naik yo isih dalam rangka Idul Adha. Betul, Ya kan masih Mas. rangkaian ya Mas Gading. Benar, ini kita juga menghormati ke macam-macam kepercayaan yang ada di Indonesia. Harus dong. Ya. Jadi kita ucapkan selamat Lebaran Haji, selamat Idul Adha. Nah ini kita karena sinden sakmene oke, kita satu apa jenenge bawa saka anting. Yuk. Bawa. Cepet wae tek ngono. Wis wira ketok lho, Ting. Kowe arep dadi mantan lho. Iki arep dadi mantan. Oh, napa nggih? Oh. Arep dadi mantan ya meneng-meneng dadi mantan. Oh, meneng. Ora. Bawa pepeleng ate. Ya. Wis Rukun bawa Islam. nikah. Yo. Wis payu ya. Repot. Ya Ting. Ayo Ting. Payu to, Teng? Bah aku pegel lho. Kok pegel to? Piye to? Kowe iki kudune seneng kok pegel. Pegel ya pijetan. Iya. Kelingan ora? Kelingan. Nadane. Kelingan. Njaluk didindingi ra? Njaluk tung sing apik. Iya. Rukun Islam. Oh fans mulu akeh Ting. Ayo Ting. Kang lima peniki. Wes. Asa rahasia-rahasianan lah. Ben do didongake ngono lho, didongake langgeng, ngono ro kanca-kancane. Ya. Ora kok ngerti-ngerti yo ngefit apa? Foto karo yange yo private. Kapan, Teng? Dalam waktu yang dekat rada rahasia. Dongane wae kanca. Rahasia pokoknya. Rasa ngundangi. Adoh kok ngonamu. Yo Agnes. Oh, iki ngene iki, V ngono, menculat. Katindakno. Katindakno mring para sesama
Yes, Agnesia Nandasari Nuring Tias. Kita ke belakang ada Ayu Purwalestari, juaranya Sinden Indonesia. Kalah Prabowo Anteng. Tep Anteng iki ra lho. Iki mono rong kanggo, aku wis kanggo. Apane? Sing ora kanggo apane? Mripate. Aja padha ditindak ditinggake kleru aku. Wis arep nindake wae to yuk kowe yuk. Kepikiran kuwi mau kaya. Ya, ayo maju Oriza. Oriza Sativa. Bisa biasa. Rukun lima niku. Oke. Brine aduh Bu Neti. Gemoy dari Mas Gus. Apa nih sing gemoy? Sahatate Kang angka siji baik ah komanan tepat sapa? kowe komanan Aku. nah aku ora mergane kan ngene kan Kok uri kowe? Apa gitu tekan apa? Kang angka loro salat. ki omah iki kayane ayo Bu Wahyu Ayo Mbak. oh yang habis ulang tahun Bu Wahyu Krisnawati selamat ulang tahun ya Bu Wahyu ini juga berarti bulan Juni juga ya. Waduh lupa saya tadi harusnya ikut potong. Ini nanti di depan aja ya kuenya aja. Oh lah iki wis nang kene kok dipotong neh. Bu Wahyu Krisnawati ini juga Juni. Nah gandeng Juni ya loro Bu. Rong lare. Dene kang telu Tambahi Lagi. Ramadan nindakno poso. Tambahi. Lo ya ulang tahun no ya beda no. Ben kono ra kemana to? Padune kene beda komanan kok Malih Bu. Kapat zakat. Nah terus Ping 5 ngibadah haji. ya inilah gong daripada gong. Senior kita. Ibu kita. Rukun Islam sampurna. Nggih, ngandeng ini hari raya kita semua berdiri sinden-sinden Berdiri. pepeleng nggih, Di berdiri tempat semua, berdiri di masing-masing, tempat, gak apa-apa. berdiri di tempat. Yo. Anteng boleh di depan untuk jadi leader Ayo, joget. Teng, kamu kan Yo, lama Mbak nggak Anteng. jumpa sama kita. Ayo toh. Kilo kowe iki dikangeni ya Deng ya. Kage. Harusnya yang ulang tahun. Ayo wis kowe karo Bu Wahyu ngarep dhewe. Lah, Ya, aku- Bu Wahyu Yo. juga depan ya Mas Gadeng izin ya Mas Lah, Gadeng. gege. Bu Wahyu kalih Bu Anteng wonten ngajeng menika
kita yang menirukan Sing ngarep sing gerakan. nom. Mboten. Iki benten. Ayo ting maju nganggo wireless nganggo Wih, wireless. ayo Mbak. Inilah kelebihannya ini ya, Warga Laras yang sangat spontanitas ini. Nih pakai itu wireless. Oh iya. Terima kasih. C matur suwun rawuhipun nderekaken. Derek wangsul. Maksudnya derek aku. Kowe iki piye to kata-katamu ting? Maksud Derek wangsul. Karep melu mulai. Maksudnya derek nenek wangsul. Oh, derek akan. Nderekaken. Menawi kondur lah, kok nderek wangsul. Menawi kondur tansah pinaringan keselamatan. Ya, amin. Amin. Monggo kanca-kanca pepeling. Wayang
Nuwun. Sinden warga laras menika all artis. J, Mas Gading niki wau pepeling sampun. J. Terus hidup ini adalah kesempatan nggih sampun. J. Nanti yang belum ada Gembira Loka, ada Tiwul Gunung Kidul, Bantul Projo Taman Sari. J. Ada lagi layang sing tumibo iki mau se. Ha, goyang Semarang. Nggih, mengke Nggih dipun niki aturaken. nggih tesih enten request niki. Oh, napa Mas Gading? Kedap. Wah iki rada suwe saiki nganggo laptop soalnya aku wis ora nganggo HP meneh. Weh lah yo dalang zaman saiki. Wah lah jaman saiki sih. Sik kok sik. Nek rada radong jane iki. Tapi piye? Nah niki dari Mbak Linda Singapura nyuwun ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Ingkang nyekar Mbak Ayu sampun wareng nyawer 250.000. Nggih, terima kasih. Niki enten melih mau request Mbak Elisa ur karo Salaso. Nggih. Dari walah leku maca kok angel banget iki. Dari Mas Dias PWKS Banyuwangi lagunipun Mawar Kuning. Nggih. Tombo kangen lihat Mbak Elisa selalu terbayang-bayang Kisah Nugroho Suwargi. Ya terus Sukses buat Mas Gading, matur Mbah Nun, warga Laras dan seluruh kru yang bertugas. Semoga semuanya sehat selalu dan selalu menghibur PWKS seluruh Indonesia dan dunia. Amin. Amin. Menika sampun wareng nyawer 100.000. Matur sembah nuwun. Niku namung kalian niku Oke. enten baket mangke mawon, Ding. Apa itu? Sekalian enggak apa-apa? Walang niku Napa niku? baket. Baket saking sinten? Nah, kirangan. Waduh, Kedap. dibaca Mas. Ditaruh di Dibaca. keler situ enggak apa-apa. Nah, taruh situ. Dibaca tuh. Wah, gede. Loh. Duit sakmono, ha. Nah, nggih niku sik ngedram pun lirak-lirik sik ngrebab ya hooh. Kuwi apa ta kotak-kotak iku apa? Niki, Udu. Niki. Udu. niki. Oh, coklat apa? Coklat Oh, niki. coklat. From Positive Vibes lho. Strong positive vibe dong, Ras. From. Oh, from positive vibes. Vibes. Oh, berarti no name iki cara No name, no name. Oh, Ning iki ana fotoku lho, foto kaya ngene J. Weh, berarti fans Mas Ah Gading. kaya ngene iki raiku iki. Lah sing dipilih sing wah sing bagus oke banget lho. Lho. Delok. Lho, lah kaya ngene iki J. Wah, lah iki nek iki fans tenan tolong nih di zoom boleh. Wah, kene tak delok kene penonton. Lah kaya ngono kuwi J. Ketara, Lah piye, Dik? Lah kon piye, Dik? ketara. Ah. Waduh. Lihat deh. Walah yo karang aku model B banget tuh. Kowe nyekel apa ta kowe? Nyekel keris iki. Oh, iya, keris to. Oh, iki sapa ya lek kene? Dokumen kelulusan siswa SMK Negeri 1 Kasihan SMK. Wah. Ah niki. Biasa. Wira request apa-apa ora ono tulisane ya? Aku kok gila ya weruh iki ya. Didep ya Kak Rumadang. Kowe dibagi-bagi ta kowe? Udah wis ana fotoku ki. Oh, khusus. Walah khusus ya iki ya wis ana fotoku J. Berarti teruntuk kok ya. Khusus iki ana foto ngene iki lho gambar iki. From positive vibes, for positive vibes. Positive vibes. Oke. Terima kasih pemberian paketnya berkah Nggih matur barokah. sembah nuwun iki. Ya, ini kita kasih dulu Tiwul Gunung Kidul kalau mumpung Mbak Eka di atas. J. Kita satu temen cewek sama satu temen cowok Mbak Eka, monggo. Ceweknya Mau Ayu apa? Nengko. Ayo tadi ninggal katresnan to. Oh ya, monggo, saya apal. Oh, Agnes apa Agnes Oriza? apa Oriza iki? Oriza aku projo tahu. Oh iya, Agnes yo. Bantul lah. Agnes yo. Cowoke. Bantul Sprite. Sapa cowoke? Mas Jano. Mas Keswan yuk. Oh, lah Om Keswan wae sing apik. Mas Janu saya apal ya. Oh ya, Mas Janu. Ayo Mas Jano. Yuk. Aku ora tahan iki namatke mimburi. Oh, Iki, oh meni. yo. Kok malah lungguh? Aku ki mau mendampingimu. Aku tergoda. Oh iya teko mine Aku sudah makane kok tergoda. terus lingguh. Lah ya ki mau waduh lagi arek nembang kok teko ngono.
kelas. Opo? Fotone. Kali sinten iki? Wah, Wong medeni. loro kuat ra. Ora ketoke. Yo. Ayo monggo Mas. Ayo. Monggo, yuk. Terima kasih. Sampun, Matur matur sembah nuwun. nuwun. Mbak Agnes, makasih. Silakan kembali ke tempat. Ciwol Gunung Kidul sampun dipinangkani. Nggih, sampun menika. Dawuh Mas Gading, ini biar sama band ora sepaneng ya Mas. Ya. Nggih. Karo Gembira Lokonan ya Mas. Wah, nggih Gembira Loko. Wah iki nganu tapi karo Domba Mira apa ya disambi-sambi. Ora apa-apa. Sekarang ya kalau Celimen itu kan kita berlari-lari ya Ran. Ini waktune sing biasanya dipakai 1 malam Mas Gading diperpadat. Nah, ini berapa waktu kita hari ini? Berapa? Dugi 6:30 mengke. Oh lah ya alhamdulillah. Boten napa-napa wis entuk bakmi barang kok. Alhamdulillah Sing entuk dawa bakmi kanca-kanca bareng. sing Nggih. santai mawon nggih. Kira-kira 6:30 punjul 3 jam. Nggih. Mas Solikin siap? Loh, saya memimpin Mas Gading ya, ajar Oh, pimpin lah kula Gembira to. Loko ya? Oh, asik. Ya, arep kepiye? Niki napa sih? Gembira Loko. Ah, nggih. Wis Berarti karo bapake lho. ayo Mas. Oh, ben muni sik. Heeh. Liyane wah lah kepiye? Ayo Gading ngajar celuk. Celuk. Heeh. Wingi dolan ning tibu. Saniki. Sesuk jam Sesuk. 6:30 iki lho. Nah, pitu to sidane kok. Wah, nungguin ya. Iyalah. Kita nungguin kamu. Nggih, Positive yo. vibes. Wingi dolanen tibu. Neng gembira Wah, aku meneh to iki. Yo, Wah, nggih. kan depan Yo. mimpinnya. Wah, nungguin ya. Oh, meneh kok donteni meneh iki. Positive vibes ini. Oh, nggih. Dong apa to iki? Menunggumu. Oh, ngenteni Yo aku to. gemes. Lho, meneh apik malahan ini iki. Dino Minggu turne. Gajahe. Nggih, sampun. Urung, Ding. Urung ana Mas Solikin kuwi urung gayeng. Sik, Mas. Nyakel mik. Mik gampang niku lho, Mas. Cek. Duripke sik mike. Wis muro apa? Coba cek. Tes. Halo. Pun Mas, pun krasa dereng. Wes murup ya, Dik. Cek. Cek. Hak aku karo sapa iki? Karo Mbak Anting. Kowe lagi do dikangeni lho iki. Lagi do kangen kabeh. Oh, ayo Ting. Aku seneng nek ro iki. Apa sing marai seneng ge enek. Mas Solik ini pantesnya karo Bu Prastiwi. Wah, ora. Ora maksudnya sing iso saling melengkapi ngono. Aku ra ngece. Ora iso. Kudune dalang iki yo duwe pendirian aja terhasut wiyaga. Ayo pendirian iki karo kowe. Yo. Kowe nyapa to Mas tak belani kok. Yo, Age. Foto, Mas. Oh. Yo. Diabani, Mas. Kowe dhuwur apa aku ngisor? Nah, kuwi. Gandeng aku wedok.
Lho. Gandeng aku wedok, kudune dadi makmume. Sampeyan dadi imame, sampean sing dhuwur. Wah, siap aku yang dhuwur kulino. Yuk, ayo aku dhuwur. Nun. Berarti Oh ya. dhuwur sih mau ngisor sih. Dhuwur sik. Engko terus ngisor sik. bar dhuwur terus mengisor. Heeh. Oh ya. Genten-genten no. Oh gentenan. Genten-genten. Nggih. Sik dhuwur Lanang. lanang, sing ngisor wedok. Tapi gentenan ya wedoke. Heeh. Ya ora. Ya ora tetep kowe. Ya ndak kuat saya. Awang, Maksudnya ya genten. awang aku sing wis isih kuat tok. Loro aku wisan. Yo. Yo. Cek, ayo. Ayo. Lah sing dhuwur sampeyan kok. Belum kene urung kok. Arung daban ya. Lah nggih. Aku ngisor men dhuwur, Mas. Amano tarep kendi. Yo. Wingi. Loh, lagi permulaan ndak kuat kan? Ya. Aku sih ayo, Iya. tak warai. Yo aku ajarono. Ya. Aku tak manut meneng wae. Ya. Kowe sing ngobah kowe. Ya, ya. Yo. Ya. Wingi dolan ning Dimas. Neng gembira loka. Kang Dil. Jos. Jos. Wes sip. Sip jos. Salah nadamu. Lah kepiye nadane? Ning gembira loka. Udah titik. Neng gembira loka. Kang Dil. Nah, Salah. Ora ning dhuwur terus, ning ngisor titik. oh Ya. Siti ya. Sak ngisore titik. Neng gembira loka. Nah, gini pinter, mentes. Ayo Mas diabani Mas. Sak karepe jenengan Mas, arep ngisor dhuwur. Kula manut. Saya akan menyesuaikan. Ayo. Dina minggu toneng. Hajae aku lho kowe. Oh, Kowe iya, no, gede Mas. Iki. Ya ya salah. Kowe salah. ndelokne aku. Apa jatuh cinta apa karo Mas Solikin ki? Ora, aku bingung arep ndelok Ini lagi pisan wis ndelokne aku. Lah ketara nek gawe pun. Kandhane ya. Bupras. Ayo karo kowe wes yo. Engko yo pras mendem sik. Beni ya. Dina minggu toneng. Hajae, Ana. hajae, Ana. hajae. Gajahe nubruk kowe kuwi, Mas. Kalih anting. Ya ora apa-apa ngono ya ora apa-apa. Gajahe nubruk kula nubruk anting. Wes to. Ontane Ana. dirampungke. Munyuk kowe iki lho. Loh. Oh, munyuk. Ana Sasat kewan. Apa. ana Pengen. aku. Kowe iki ket mau pengen terus e. Aku lagi pisan kok kowe pindho. Ana wong kedepok suwe banget. Pengen Pengenmu salah, Mas. Salahe nggon ngendi? Ndang to gendang. Pengen pengen jajan. Ayo. Cekake ra kuciwa. Ciwa. Ciwa. Ayo ciwa. Ya kuwi dhuwur lho, Ayo Mas. aku dhuwur iki ciwa. Ngono lho. Cah cilik
muda mudi Lan sing tilas bocah pisan di no ming go ayo neng ayo ira. lho kok Lho to. wah jan kowe iki Wes setunggal mawon nggih. Weh lah meneh ya. meneh kok ya Kurang cepet iramane kurang banter. nek sareng rampung ki cepet ya ting yo Yo. Ya wes baleni iki ayo cepet. Yo. ayo Sekolah saiki. Ya. wingi dolan endi bu Rada banter neh, Mas. wingi dolan endi bu Ning gembira luka. dina minggu to Ning gajahe ana ontane ana munyuk-munyuk kowe. karo kowe. Ayo munyuk-munyukan wong loro. Ya baleni. Iya, ayo baleni. Baleni meneh iki. Lanjute. Ora baleni ngasih sukses. Diteruske. Heeh. Oh ya, entuk separuh berarti iki. Saka ngendi munyuk-munyuk. Oh, sekondi. Munyuk. Munyuk. Baleni kurang banter. Piye to tempo? Munyuk. Ana. Sesat. Sat. Pan. Apa? No. Pengen jajan. Kok bolak-balik to Mas sampeyan? Piye to? Oh, ayo. Sampeyan pisan kasalah tak pentung nggo tak bogong. Ayo tutuk genti. Aku kulino nutuk. Interupsi Pak Dalang. Praon sike. Pengen praon ono bandulane ono. Kok ilang? Oh, kok ilang. Oh iya. Suwe ra Yo, dinggo. Nah yo cek. Ora jajan-jajan wae. Ya. Saka ngarep baleni. Baleni urung sukses iki mau. Set yo. Masuk ya, semeneh iki ya. Aku mumet deh mikir apa ya? Mikir bupras. Pengen Yo. praon. Wingi dolan ning ndi, Bu? Ning gembira luka. Konek gajahe Ana. untane Ana. Munyuk ana. kowe. Sat kewan. Apa-apa Ana. Pengen. Raon. Bandung ana pengen. jajan. Betake ra kuciwa. Katokmu. Apa? Wes. Tolong di stop. Cah cilik. Muda-mudi. Ing tilas bocah pisan dina minggu. Ayo neng pira lo? Ka. Gene sukses. Akhirnya aku terbebas Sukses dari gini. Yo su. Pun nggih sah nggih niki Nggih, gembira sah lokone niki. gayeng niki Mas Gembira Gading. lokone. Iki lain daripada yang lain. Lanjutin apa niki mau? Nah, enten apa meneh mau? Ada Bantul Projo Taman Sari Nggih. ada, Goyang Semarang ada. Nggih. Goyang Semarang kur dulu ya. Oke. Mangga. Bantul ya kur. Bantul ya kur ya. Kur. Oh, di vokal tunggal ya boleh kan? Ya. Nggih, sampun. Sampun. Niki minangka ingkang sik teng mriki nggih niki, Mbak. Nggih monggo Mas Gading. Niki ninggal katresnan Mbak Ayu dari Mbak Linda Singapura niki. Monggo Mbak Ayu, jumeneng Mbak Ayu ngagem spot. Yuk monggo kanca-kanca spote.
malam juga. Aku cuman sendiri sih. Iya sendiri aja. Hah? Sendiri aja. Apa Sendiri mau aja. ditemenin itu? Siapa? Tuh. Hah? Bu Yang Pras? ngerebab itu? Enggak, jangan. Itu nanti bikin jelek. Oh. Nyepet-nyepetin motor. Oh begitu. Iya. Dia nggak selera sama saya. Oh. Seleranya yang kecil-kecil. Aku nyeluk kanca ya. Wah nggih, moga ajeng. Nggih, Sinten? sinten nggih? Monggo Bu Ibu, Bu Pras. Bu Pras. Oh nggih Bu Prastiwi. Ana gede, ana cilik, ben imbang. Ninggal katresnan, Bu. Hoi. Inggih, ninggal Nggih, katresnan matur sampun. sembah nuwun. Matur Nggih. nuwun, Mas Gading. Nggih, niki Mbak Ayu. Inggih. Wah purun mboten. Napa? Ha niki. Sawerane. Wong le nyanyi wong loro. Oh iya, ten. Cotok pek Iya, dhewe. iya, iya. Wait niki Mbak. Oh inggih, matur Nggih. nuwun sanget. Direk sinten saking sinten menika? Mbak Linda Singapura. Mbak Linda Singapura ngaturaken Nggih. matur nuwun berkah barokah. Nggih, amin. Bisa ana siji ta iki nok? Bisa, Mak. Apa mau? Yang Mawar ini udah kuning. semua Mas. Nggih, Nggih. wonten mriki sampun sedaya. Yang amplop-amplop yang tinggal mawar, Mawar kuning, kuning ya. niki, Nggih. nggih. Niki kur napa? Kula. Kur mawon nggih, kur. nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Nggih, sampun mawar kuning Mbak Elisa. Nggih, Mas Gading yo Niki, canggih nggih. nggih, Bu. Nggih. Gandeng pamundutanipun telas. Ya, Mengki mbok menawi enten pamundutan melit dipinangkani wonten ing goro-goro mengki. nggih, siap. Nggih niki kula tak nglajengaken lakon riyin nggih. Nggih, Sih. monggo, monggo. Sih dawa soal iki lakone. Nduk, piye, Mak? Ayo neruske lakon sik. Iya, Mak, ayo tak derekke. Tansah marang sukma. Sukma sinukma winaya wingasepi sinimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana talen saking liya playaping ngaluyup. Pindha pasating sumusuping rasa jati. Pindha pasating sumena. Sinegek semanten genti kocapa ingkang wonten sak jawining pagelaran Garing Amarta. Para putra denira sami anyeranti timbuling para pepunden Pandhawa. Ngantos sami jumengklungan prasasat ngentos iku mambangi watu welem semeng palwa gabus. Ire koto sang katut kaca kinan mapakarga suta teka pira kresna muji sakti nira Diwasata Sena nggone awake dhewe sawetara mapan ana ing
jabaning pagelaran nunggu timbuling para pepunden Pandhawa nggone padha semedi nganti jumangklungen nanging durung padha timbul. Ya Yai, kok para pepunden nganti suwe nggone padha semedi Yai. Kakang Gatot lan Kakang Antarja, nalika semono aku sing nampa dawuh saka Bapa Werkudara yen to pepunden Pandhawa iki nggone padha semedi ning sanggar pamujan iki sejatine padha duwe gegayuhan kepengin nyuwargake Kanjeng Hyang Prabu Pandhu lan Eyang Dewi Madrim. Yo, nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine. Wah. Hayo mbok sabar, mbok menawa mung durung wae padha antuk pituduh saka dewa. Pokoke sing sabar lan awake dhewe ning kene iki sing baku jaga utawa ngreksa kawilujengane para kadang Pandhawa Kang. Kagyat risang kapirangu rinanggul kinempet kempet dosan rentaning bawana. Yai, piye Kang? Kok ketoke bumine geter, bumine obah. Wah, ana iki. Woi, dian elok nek iki. Apa ya? Iki kok kaya ana lindu to, biasane nek ning jero bumi sok ora krasa ya, Dimas. Wah, lah nek iki wah gek iki pirang eser mo gek. Wah, ana apa iki? Inteni nang kene wae Kang. Yo. Harjoko blai blis lanat padha jek-jekan. Ayo kowe kabeh anak-anak Pandhawa padha sumingkira jagat Dewa Brara. Dimas Antasena, mulane kok para pepunden Pandhawa ora tumuli timbul genah disikara karo buta iki. Buta gedhe kowe murang tata mati dening aku kowe. Apa dikira aku ora ngerti? Kowe kuwi Gatotkaca anake Werkudara. Ayo aja mung kowe, Antarja Antasena maju kabeh nggugu karepe dhewe. Buta culna Dimas Gatotkaca Kang. Sabar aja maju sik. Nek maju ora wurung ya mung mirang. Wis aku wae. Ayo. Culna dhisik kuwi Kakang Gatot. Apa dikira aku ora ngerti kowe kira ya Wasami Aji kok dadi buta bareng. Wah. Kang Gatot, Kang Antarja kowe do lungguh ngisor. Do lungguh ngisor sik. Mengko kowe ndak malah kualat lho karo buta iki. Ya Dimas, Gusik. Wis. Kok iso muni kualat karo buta kuwi? Wah, lah aku ki wis kenal sih. Aku wis kenal karo buta iki, elok tenan. Pakde. Kok dadak dadi buta barang ki ngopo sih kowe iki? Oh, adalah Antasena iki. Pancen Antasena ora iso diapusi. Yo, mulane aku dadi buta merga pepundenmu. Bapakmu, makmu cilik Arjuna lan kembar tiga munggah ning kayangan.
Oh arep dicemplungke kawah Candra di muka mula. Tunggune negara Ngamarta aku tak munggah kayangan dewa-dewa ora gelem nguwali adi-adiku. Wah, kekulung rima-rima. Lho Kang, wis preso to nek buta kae mau Siwa Sami Aji? Iya Dimas. Neng kok iso dadi buta gedene semono ya? Kowe pinangka pralambang yen kesabarane menungsa kuwi ana watese. Punta ki wonge sabar. Neng yen kecenthok iso nesu ngono kae. Piye? Iso dadi buta gedhe. Iso gedhe kaya ngono kae. Aku ya iya, aku ki ya iso gedhe. Neng ana wektune dhewe-dhewe. Nek sok-sok gedhe ya kuwi ngertangi turu ngono kae. Apane Dimas wis ora usah dibahas kuwi apik. Banjur iki kepiye Dimas? Wis saiki ngene, iki para pepundhen Pandhawa padha munggah ning kayangan sing bako awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta. Aja nganti ana ingkang bakal mbebutek banyu bening ya prayoga mangkono ngreksa karejaning negara Dimas. Ya Kang.